Mas tuh balik di sore kok. Saiki. Ya engko tak sisan mampir tak kenalke mbek ibu. Kenapa kok mampir bareng aku yang ngene nih kok gambarku kok? Ya gak apa-apa lah, emang kenapa lu? Tak izin aku. Kenapa kok izin? Oh ya gak maling gak apa kok. Ya wis ayo. Nisan tak kenalan karo ibu. Iya, tak kenal mbek ibuku. Tapi nek bapakku suka ono ya ini. Kung balik, jam kerja. Iya, udah kok. Ya, tak kenal lo. Jalan-jalan ambek pacarku lho, Bu. Kene-kene mlebu, tak kandhani kok wis sak andaran. Sik. Kuwi tadi kene sik, ya. Nggih, Bu. Apa lho, Bu? Kok ndi wae mung sedina luyu rae, lah bali-bali. Aku mau ambek pacarku. Pacar kaya gembel. Welek rupane ngono iku. Sampeyan kok dipakani apa? Lah aku seneng lho, Bu. Wong ya montor ya elek ngono, kaya apa montore welek ngono. Kok ora sedilok engkas calon bojomu ame rene karo ibuke silaturahmi. Emang aku dicodhokno. Mosok ya ora mau selikon sik mbok codhokno ae lho, Bu. Aku lho dhe pacar. Iya pacar kaya ngono iku, gembel. Wis rupane welek. Aku lho rasane emang aku bu, pokoknya mbak Sudono aku tetap ambil pacarku aku milih Mas Faris wes pokoknya gelom-gelom kita jodohno aku sejelok macamnya teko kalau ibu ya pokoknya wes putusan ibu ya aku gelom-gelom pokoknya kita jodohno ibu ngono ya emang aku wes entah nyala aku sejelok kan teko ya orang sembantar orang tua sembah bu, aku mbak karepmu lah Mas! Mas, Rene lho, mlebu. Iya, Dek. Lungun. Monggo, Rene lho, Mas. Wes, rasa salam-salaman. Ya Allah. Mari gak sabar ya Allah. Ora pantes kowe salaman karo aku. Jaya Mas tak gawe wedang kopi ndang dhisik. Usah-usah ora repot-repot. Ora usah kopi-kopinan. Gula ki larang, banyu putih wae cukup. Gawe nang kopi barang. Kok popo lho Bu, mek kopi wae. Dani Mas. Tak kandhani yo Mas. Kowe kok pamane seneng anakku. Apa mbok pakane apa anakku? Montoran yo elek. Paham yo elek ngene kok gembel. Montoran mebuntut. Apa mbok pakane apa sembet? Anakku sampe tak jodohno karo sing wis sugih, penggiane mapan. Wani-wanine tak seneng anakku. Wis mulai saiki wis rasa seneng anakku. Wis delok engkas calone ape moro. Ono kok ndang mulai iya, saya kira salah berhubungan karena anakku lah. Saya kira salah sama orang ini. Anakku mau apa tak jodoh, no, saya nggak suge. Mapan penggiane. Sebenarnya anakku apa bapak tadi apa? Berarti itu apa? Kok anakku ayu? Besok mulai. Rasa
dolan rene-rene wis rasa berhubungan karo anakku. Wis dah mulai. Ya wis rasa sarana. Sono mulai. Apa ning ndi, Mas? Apa ning ndi? Aku bali. Lapo kok bali? Ya wis sarana. Karena papa nggak balik. Mas rasa tiga nulis dois dan mulailah. Karepane ibu nem yo iku dituruti aku ora apa-apa wis ah gawe cak iki wis gak usah gak duli aku gak usah nyerahi aku wis menunggu aku tak ngono. Kok malah
Delokne anakku rong sampe tak kenal karo awakmu malah. Karo pacare iku. Pacare? Kepane kaya ngono. Pacare iki. Kita bu calonnya is ya apa pacarnya is ya bu? Iya iki montornya montornya ini kok jembat rumah tinggi ya tampangan macem ini bisa ke uang nanti ini pakaiannya rapi pengguna nono montor dulu gagah tinggu jangan-jangan pun macem montor kok ini apa ini di rumah nomang tak berasa lebih ya mas macam duit ini mas jenengan kok teng mriki wong apa mas yo sampean kok kenapa teng mriki nek pengiriman barangnya piye yo niku mas pun handle teng mriki mas pengiriman perjalanan ada pengiriman nang Palembang ya pun nanti saya udah mas, udah kenapa lapor ya? Ini tuh ngapain akan salon pesan itu? Ngapain pesanmu? Iya. Yo, ini bosan. Nggak, bosku, saya nukok nomor ter kue kinang. Kenalan nanang, ngaruh bosi. Isin aku buka. Ya lapor isin, uang gue motore saya nukok naik isin kok. Karo bosi isin. Kenalan. Maaf ya mas, aku mau wis ngenyak awakmu, gak reti ana malah sampean iki bose ibuku. Ora apa-apa. Wis sampean kan kesuwen. Gua HP kok ganti. Apa sing bisa mbok ngomong bakal ketika mati ae. Nang dhuwur langit iku jono langit. Harta benda gak bakal iso mati. Ya mas. Purane mas ya. Ora apa-apa, sing penting mengko nak ketemu wong nek seneng. Ya aku matur nuwun mas, ibu kowe sing gawe hadiah montor iki. Wong iku ku saking setiane ibumu karo aku. Nalika aku nulangsan di montor iki, becengmu sampai aku sukses kaya ngene ibumu nang aku. Ya sepurane iki. Tak dereki iki. Apa-apa. Ya wis aku nak ngono tak nyuwun pamit. Bu, mbak pamit ya. Bu, ngapunten bawa ke sana. Pun belum betul ni rakyat nak kembali dengan le. Mas Dok, kutip pacarmu. Restui wis saiki karo pacarmu. Dah, budak.